Bro, si ini rek sing liwat blas iki. Kae lho wong. Ngono muni ra enak. Santai men lek ngomong. Santai nyapol. Ya ayo, malah. Nyapo mak bareng ogah aku. BU lho, Bos. Aku ngono ra BU kok. Wis awakmu dhewe ae. Iyamu. Yo. Nyapol wi. Yo, guys. Nanti mana? Hei. Mau nganyar to, we? Iya mas, aku emang nganyar nih mas. Jal duwe. Wani-wani ne liwat kene ya. Kene njak duwe. Ojo mas, ada dua aku mas. Mani. Ngerti ya apa? Apa mas? Oh, delon. Wacanen. Oh, Iki tato. Ampun mas, ampun. di kene duwe. Enak, Mang. Enak ae ben bonyok. Ini. Ya, mas. Ini. Sekono Ngalih. ngalih. Sepak. Ngalih. Ran, ya. No. Ket. 2002. Malah lan meu 50 lumayan lah. Sai. Ben cang itu aku. Yo, ayo. Ayo bet. Parah ayo. Yo. Cekat. Hop, stop. Ana didik. Aku mas mikir sih. Mahmudi. Ayo ayo. Hei. Bebe. Oh. Pele. Diber ayo. Ayo, weh. Mantanmu ning ndi ngene kono. Weh. Ada. Assalamualaikum Pak. Hei, nyamuk kata kamu bu, hei. Nduk, nyamuk kesusu men. Niku mau tuh Pak diuber preman. Preman ngendi? Dukun nggih mboten ngertos kula. Yes, sampean anu apa? Delik ae. Nggih, Pak. Sampean iki sapa? Aku preman desa kono. Preman desa ndi kok wani-wani ini? Aku preman paling wedi ning kene. Oh, dadi awakmu to mang sing nyegat anak-anakku mang. Sopo iki? Kowe iki sapa? Aku bapaknya udah mau nyapa iki. Bapak irene kok elek. Ini ayu bat. Anu Pak. Mbah piye? Desteran. Hoi! Desteran. Ngapunten, Pak. Ngapunten. Boten kertas Pak kok. Anu, ndang-ndang Mbak, kene warga kene wis. Ndang, mulai. Nggih Pak, nggih. Ndang. Nggih. Ngapun desteran dhewe. Ngono. Ngapun Pak Temi? Awang iki tok kene nyegat yang wong. Apa? Ini bilang bos. Ndang, ngono. Piye carane olehne anak Pak Ustaz? Gampang jane. Adewe iki bapak esek lagi anake. Bomo kowe. Lah, yo ora ngono ben oleh karo anake. Disiki bapak esek diluluhkan hatinya, tak dulu ganti anake. Wah, ngono to. Yo sesuk gampang mah kok. Pinter. Sesuk gampang. Oke. Yo. Action. Wani kowe? Ora wani mas. Kowe ngerti apa iki? Apa mas? Iya, lho, wacan. Action. Wong anyar to. Iya, Mas. Action. Malah guyu ayo. Lah kamu lah yang Padahal masalah.
Stop. Ana ndi, Dik? Nyapa Mas? Arep mulai aku, sik minggir Mas. Powermu kurang banter le. Kok muni ngene? Mau ngendi, Dik? Kok mau ngendidik to? Ana ndi, Dik? Arep mulai Mas nyapa? Minggir sik. Ayo, Mau ngendi? Seroh kelanjutane cerita iki. Subscribe, like, komen, And piye. share. Sing kancamu sing selebgram, seleb hit, seleb pokoknya kongkonen nge-share iki ya. Oke. Suwon.